Sowan komplit. Ora komplit, Nduk, yen awake dhewe saka kulon dhewe mung gawa kanca pengendang karo pendemung karo pembedhuk kelawan gawa pesinden siji. Oh ngono. Lah sing liyane iki pengrawit wis dicawisi dening Mbah Giana Rangga Darsana. Oh ngono paguyuban karawitan. Rara Wilis. Oh Rara Wilis. Nganti waranggana ana cacah loro. Iki sing siji gawane awake dhewe sing saka kulon ya ta. Asmane Genduk Reva Dwi Mulyani kuwi mijil saka tlatah Ngawi uga. Lah ngawine ngendi? Ya ora mesti, Nduk. Ora mesti piye to. Wong ditakoni jarene Nduk Reva Dwi Mulyani kuwi saka tlatah Ngawi. Ngawine ngendi? Ora mesti ya sok ning ngarep TV. Sok ning jero kamar. Ya sok nek kepepet barang ning kamar mandi barang. Tegese ora kuwi. Lah piye to, Nduk? Tegese iki daleme Ngawi ngendi? Ngawi kota. Dadi Ngawi kota kono, Nduk. Oh, ngono. Matur sembah nuwun, Nduk Reva. Terus sing setunggal iki yen ora kleru, Mbak Sum Miati. Nggih, leres. Nggih. Nderek tepang lan diwanu nggih, Mbak. Nggih, Mak Cangi. Nah, matur sembah nuwun. Pidalem saking pundi, Mbak? Saking Laladan Denanyar Tangen Sragen. Denanyar Tangen Sragen. Malah nggon go gablok iki. Nggih. Kowe kok yoro sego gablok. Loh, itu kesukaan. Gablok kayak sambel pecel. Sambel pecel karo cekelane tempe. Walah. Apa meneh tempe sing wis metu wulune. Apa ora? Tempe kok metu wulune lho. Saking suwene kok nduk tempene. Dadi nganti metu wulune. Heeh. Ngaturi pakurmatan panjenengane Bapak perangkat desa kabeh para bapak panitia. Matur sembah nuwun awake dhewe. Wis disambut mau teko sore awake dhewe jam 7:30 wis tekan langsung dijujukake ana ing transit, Nduk. Ana transit. Daleme Bapak almarhum Bapak Supadi kelawan Ibu Sati. Oh iya, matur sembah nuwun langsung disuguh daharan soto tahu. Soto tahu enak. Pokoke anggere sowan daerah kene iki, tenan, Nduk. Seniman ki nek mulya ya kaya raja, ning nek sengsara ya sak ngisore kere, Nduk. Oh, ngono. Tenan kanca-kanca penabuh ki mah wah teko langsung nek mulya ya kaya raja tenan. Langsung dimanggake dahare napa lho. Langsung dicawisake sotone plek-plek karo ibu-ibu sing masak ning daleme Bapak Supadi mau. Oh iya. Aku arep ning kamar mandi nganti ewuh dikulati ibu-ibu aku. Iya, matur sembah nuwun wis disugata. Ngunjukane napa ya ditari lho. Kanca-kanca ora lali, kanca-kanca krawitan Rara Wilis. Ditareni rokoke napa pinten kerunipun lho. Ora elok disembadani karo para warga ana ing legok kene kok, Nduk. Oh iya, matur sembah nuwun. Kuwi yen lagi mulya kaya ngono kuwi ning Kocapa yen seniman lagi sengsara kuwi sewengi ya mung banyu putih wae. Lah iya ora kok. Wis ning kene iki walah tenan, Mak. Disembadani tenan karo para warga nglegok. Heeh. Ngaturi pakurmatan iki kabeh wis mumpuk para bapak-bapak perangkat desa. Oh iya kabeh padha rawuh. Matur sembah nuwun. Bapak Agus Wiyono selaku Pak Lurah, terus Pak Wo Saridi, Kasun kabeh, terus Mas Erlik, Pak Heru Susanto, Pak Carik, Pak Didik, terus Pak Sumarso PPN, wis kabeh mlumpuk dadi siji. Iya, terus Mbah-mbah RT. Wah iki kok mestine ya nyanyi Pak Sumarso PPN iki. Biasane nayup. Oh iya, Terus Mbah Tamijo minangka pujangga barang
Nayup. Oh iya. Engko Pak RT 05, Pak Salyo. Oh ya ben katuran nembang. Oh iya. Awake dhewe ora dhewe kok nok. Ora dhewe. Heeh. Iki saka kersane Bapak panitia iki awake dhewe dikancani. Dikancani sapa? Lawan panjenengane Mas Eko aku ya durung nate kepanggih lagi sore mau. Oh iya. Diaturi munggah panggung kene. Iya diatur munggah panggung kene. Di papak serampat. Oh, serampat. Iya di papak serampat. Buka kendang monggo Mas Eko kula aturi pinarak wonten ing pepanggungan. Ayo papak serampat, Cok. Monggo Mas Eko. Wilujeng dalu Mas Eko. Wilujeng dalu Mas Sehat Dana. nggih Mas Eko, ndelek tepang gladiwano. Niki wau kejenengan salah tampa Mas. Gus pundi? Kula niku mengke mongkon dadi promotor kalih mengke pakurmatane sing nulis niku wau kula kok malah kula sing diunggahke sik niki pogal kene sinten. Loh, lah niki wau dawuh saking panitia wonten pelawakipun namine Mas Eko. Niku salah tampa. Ngoten le. Iki mesti Mbah Lurah Sepuh iki. Wong aku ki wis ngomong lho wong sing nanggapi aku kok sing ditonton aku ki po yo ono. Nggih to, Pak? Ngaten. Nggih boten dados menapa, Mas? Pelawake niku Mbak Sum menika. Ngaten, Aku nggih. tak lungguh lah. Wong yo aku ki ora sing nganggar awakmu ki aku kok malah kon pelawak aku ki po yo tumon. Anggaran apa ki perjanjiane ra ngene iki? Perjanjian piye? Mbah ora nek kira dana nyumpen iki gak sah ngene iki gek, Mbah. Lah piye to piye? Ceritane iki ngene lho. Piye ceritane? Jare- Ngadeg kok coba. Nggih, jumeneng, Mbak. Aku gak kudu nangis. Ora usah nangis. Anggaran tipis Ora usah masalah nangis. anggaran, Pak. Piye? Sikilku gringgingan. Lah wong kulinamu Ya pantal. ngerti dhewe aku ki kulinaku kaya ngono lho. Ya kaya ngono wong wis tak omongi sing ngejop oga aku sing nimbali Mbah Lurah Sepuh karo Mbah Wo. Lho, jare- Aku wis tak loloni cucul tangan kok ya jek kok Jalene elok. sesuk ki setoran karo ora teko. Sing tenang. Wis Kene lho, jare Sum, engko bengi ning Klego enek acara bersih desa. biasane. Heeh. Ning iki awakmu teko wengen-wengen ra apa-apa wong ki wayangan sindene 7. Lah aku rak yo ngenteni bojoku tebang tebu sik rampung sak rampunge to. Lah terus kowe kamu teklat Lah mau. aku teko telat mergo bojoku tebang tebu ra bali-bali ki mau. Oh alah. Lah kok teko kene sindhen nyengel sitok. Aku ya sedih. Lah, wong- Arek mlebu. Aku yo kemaluan kan. Isin. Semakin Basa kemaluan iki lho. Isin. Malu. Isen ki basa anune apa? Yo Pengewo. Malu lah nek isinan apa? Yo Ya kemaluan. kemaluan. Lah yo ki padha karo memperbesar kemaluanku to, Pakmu. Ya ora apa-apa. Wong ki wis Ora arep mlebu aku malah delu. Weh nenek ning kene lho. Aku malah darani medhi ning kono mau. ngene lho ceritane iki mau. Aku kok
Lah rasah ngono, ora rasah ngono wong yo. Perjanjiane ora ngene iki lho Pakmu. Lha wong aku ki yo ora dandan gareng ora piye wong yo. Wis ngerti dhewe nek aku karo kowe iki bebojoan wis pirang-pirang taun nek timbang aku kok wirang-wirang. Nek wong sing wedok wirang wis sing lanang yo kudu wirang aku gak trimo. Aku gak enak anggaran gareng, Sum. Iki ning desaku dhewe aku isin dingeti tangga-tanggaku. Ora peduli. Iki labur-labutmu ning desamu lho. Aku sing wong tangen ibaratnya yo aja eling-eling yo ora kepenak karo Mbah Tamijo. ora kepenak yo wong uripku ki sing nyokong yo piantun pandian kabeh ae. Yo ngerti dhewe aku untuk mobil telu. Kuwi aja terus ngono. Kebonan petanggon. Niku kali sinten niku? Sekedap. Kali sinten kok entuk mobil telu? Nembe angen-angen kok Mas. Wong nembe angen-angen. Kejo banget. Ora apa-apa angen-angen niku mboten ana. Jenenge cita-cita. Cita-citae ndak mau gayu lah cita-cita setinggi langit. Aku wis tak loli Yo ora jajasan. iso wis pokoke aku wirang yo jenenge bojo ki sing wedok wirang sing lanang yo kudu wirang. Ora iso. Iki aku tetep kok Yo dandani. gareng Ya tetep. didandani ngono. Boja. Ngono. Kudu. Dadi awake dhewe iki timbangane kowe ra gelem sesuk ning kelurahan matur Mbah Lurah. Mbah Lurah, Njaluk disetempeli bareng-bareng. aku yo melu urunan iki, Mbak. Lunas 10.000 lho. Tarik RT ku yo. Boyak 10.000. Mengke anggaran kula mang potong 10.000. Lah rak ngono, Mas. Wong disiarke pelawak ngoten Tak kok. loloni jajasan ben ketok bagus. Alah. wilayahe dhewe. Iki nek bagus malah rapik, undek ini bagus tahun Ramadan ngono kok. Lepas corona ke macak bagus ramangan. Larung sing golekno utangan yo aku. Aja isin. Oh yo ora apa. Wes, anu, Pak RT, Pak Narto, Mbak Nelis balik ta wesan? Oh, jangan aman. Iki wis rene. Ini kena bojoku karo anakku roh gak yo tuas isin aku. Wah, bangeten kowe yo setun wong golek duit yo golek duit wong aku ki ning gone dhewe maksud iki ora kok ndak nganggo dandan-dandanan. Mosok nonton tanggane dhewe kok ndak yo isin. Wong yo iki kabeh iki dana urunan nangkap tanggane. Lah rak ngono kuwi. Iki yo jan pemerkosaan Mas. Oh alah to. Pak RT Bagong iki guyu wae. Urunane tambahi anggaranku rong enek bengi iki wae. Awong kak wong jarene iki sing duwe omah. Wong sing duwe omah iki kudune ya tut wuri bot repote desane duwe gawe kok, Mas. Bot Labur-labut kok diitung Nah, duit ngono iki piye lho. to? Ora iso. ora masalah ngono. Ora masalah ngono pripun. Nyatane tanggamu ewoh ya ora tau rewang. Nah, Soale aku dhewe ya ngono. Wah, Ya ngono. wonten awala, wah, Mas. diwaca. Yes, Mas diwaca. Dalang kula nyuwun gending podang kuning karo utawa Yumar mboke. Nggih, napa iki? Kami tuwong lega. Oh, Yumar mboke kami tuwong lega. Oh, Nggih. alah. Nah. Tulisan tok. Kisinan wis tak jikuk. Oh, dalangke nak nom gak kaya Mbah Parjo gampang dihapusi. Wis tak jikuk. Pak Wong, sopir. Lah sampeyan sing duwe omah lho. Dek tahun ngarep aku mriko Mbah Parjo entuk 400. Bengi iki. Kok iso? Menak dalang tuwek ya Pak. Wah, aku saya gampang. Wis tak jikuk ana tindhe 100.000. Sampeyan ki sing duwe omah kudune nyawer aku. Nyawer aku. Apa padha kerene kok nyawer kok. Aja nganti wirang. Wirang, aku sebagai tanpa sembadani Bojomu ki ra wong Sampeyan kowe iki ngono. ora wong ben-ben. Nah, ora wong Dagelan ben-ben. kondang antar kota. Antar kota. Aku ra ndek duit sum tetep duwe. Heeh. duwekku ketok yo keri Pak. Oh, alah lu banget kan. Disuwunke sapa? Disuwunke sapa? Anu, Mbah Lurah. Lurah no. Wong Mas Eko. Mbah, Mas Eko. Mas Eko. nggo raup. Mas Eko. Mbek 100 gak entuk tisu, Mbah tambahno 50. Mas Eko. Den. Ampun dremis ngoten niku saru. Ora kok ndremis, Mas. Mas, saru aku jalukno sisan. Alah. Oh, seniman iki kere kabeh ya. Ha ngeten ya. Aku jalukno Kon sisan. bageng.
Ya alhamdulillah. Alhamdulillah wis. Nggih, matur sembah nuwun. Aku matur sun Pak Lurah, iki nara ning panggung ora bakal kaya aku. Ya sesuk nyuwun dhewe. Heeh. Yo wis do nyanyi wong sing disakoni. Ngaturi pakurmatan sepindah sinten Mas? Mas Anu Eko. bengi iki ya sebagai arep kaya ngopo wong ditunggoni mbahe Mbah. Oh, anu sinten nika Mbah Lurah Sepuh sik ya. Mbah Lurah Sepuh sebagai ketua panitia kalih Mbah Wo. Oh nggih, Mbah Lurah Sepuh. Asmane Mbah. Pripun kula nggih ajeng tanglet sindene kok mung siji iki pokoke danane iki pon tren nyompreng pon tren tinggu tuku arak ngono aku iki. Genahe lho Mbah, ya ampun. Serempake Mas, dodok. Wis nitoke lo sokit piring. Pinarak mriki mawon, Mbah. Pinarak minggat mriki mboten ana. Mriki Mbah. Pinarak minggat mriki mboten ana. Disoting kajenge ketinggal. Oh ampun moga Mbah. Niki sing bertanggung jawab Mas Dalan. Oh nggih. Monggo Mbah Lurah Sepuh. Matur sembah nuwun. Derek tepang Gladiwanung nggih, Mbah. Nggih. Nggih kados menika gelaripun cangik saking Sragen. Nah, go bras gabrus nggih, Mbah. Aja mung ke Sragen, Mas. Lah pundi? Leh omong ke Solo. Ke Solo. Sragen oh ya diapusin, Mas. Lho, kok Solo Solo Raya lho, Mas. Oh, Solo. Karesidenane iku Surakarta. Oh, bener. Sragen Karanganyar Boyolali. Lho sampean ora tau sekolah marane. Lah, wong kula wong Lego sekolah, Mas. Ngene Mas Eko. Ampun ngaten, Mas. Ampun kok wong ligo kok sekolah. Ayo trek tenan. Lho, ibaratnya ngeten campelah apa jenenge? Ora selalu. Carilah ilmu, Carilah. tuntutan ilmu sampai ke negeri Cina. Lho ngono. Nggih, matur Aja sembah dupeh nuwun. seniman, aja dupeh wong desa. Nek kudu semangat, Mas, ngono Nggih. lho. Lah ngoten. Ngeten Mas Eko. Nggih. Nggih leres nika napa nderekipun Surakarta kados Pak Deparjo menika lak dalang pandeyane kondangan kan dalang ngawi. Nggih. Nggih menika ditenggani dalang Pak Mbah Deparjo. Nggih, Mbah Warjo punden kula Nggih, kala matur wingi nggih. sembah nuwun. Napa mengestoni kula wonten pundi niku? Nggih. Mbah Wo, kerduse gorene Mbah Wo. Oh, ajeng Aku badas. nyawer leh urunan. Nah, yo ngono, Nggih. Mbah. Ngeten iki lho Mas, ngeten iki terbukti bahwa para warga wonten ing Legok niku piyayi budaya. Kaitunge aku nek duwe cilik-cilik niki wis gak ngerti ngono. Aku dibagei lho, kancane lho. Nggih. Kancane dibagei. Nembe kula itung wong niki cilik-cilik kok. Iki. Nggih. Nggih, dan pira sumu-sumu? 100 Nggih. 100 hitung dosa kirang sedoso, Pak. 100 itu. Nggih, milih narik wong-wong tak jak urunan. Nggih, sing penting urunan ikhlas sawer. berkah barokah. Nggih, matur sembah nuwun. Mbok bilih menika seduluripun wonten Pak Deparjo, jane Pak Deparjo rumiyin muga ngerencangi dalang nek sareh kula rumiyin kapurih menika dados rekake tuwek-tuwekane panitia. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, Napa nggih, Mas Pak Eko? Nggih kon napa mawon Mboten. Pak? Anu sik Mas, aku yo golek klarifikasi. Ora siapa? Yo masalah dana kuwi mau lho. Heeh. Aku ki yo nggumun atase panggung kok yo ora ono tratake iki yo bangeten. Ora ono pancikan iki. Kok klarifikasi. Iya, Mas, iya. mbok menawa niki sampun ngerti gelare, tahun ngarep nggih, Mas. Heeh. Tahun ngarep iso mundak danane, urunane udah semangat gitu. Heeh. Wayangan melih nimbali kula, Oh. ning jenengan ora katut. Tetep sampean tetep panitia wae, ya ora. Yo gak Nggih. apa-apa. Sindene Niki. ditambahi somben Nggih. ngoten. Lah njaluke dalang sangka kali dari diselingi dalang sangka njaba lah urunane padha ae. Nggih, mboten Nggih. dados menapa. Nggih matur sembah nuwun.
Aku tandang menyang bintang medun Mas Eko ya. Nggih, monggo ndang berkais tunggal mawon. Nggih, setunggal mawon. Aku tak nyekar tok wae engko bar nyekar terus medun Mas Eko ya. Nggih. Nyekar Mas Eko ajeng segesan kok disekar pripun to, Mbah? Nyanyi cukup. Oh, nyanyi to. Ki dalan tom yo peko. Nyekare. Wong isih ora sekar. Awal nyekar Mas Eko lho, sih kok patiange aku. Nyekar bawa wae. Aku ki Pansiane teko Pakmu. Lah, yo ngono kok narati wis 50 wae nek Pak RT 50 go omah kajian. Nah, nah. Iku malah medeni Mas Narto. Kuwi tak ngerti ora kuat niku. Ora gelem. Ora gelem wong isin kok ya. Kok tak kekne aku gorene tak kekne. Rasa nek titip kowe kok malah ilang. Ya RT ku kok. Mangga, Nggih, Mbak. nyekar ya ning Tawang. Nggih. Nggih. Lulolile lololole. Sepiro Mas Eko? Sak Aku lah menten aku nggone ora Mas tau. ya. Aku nek dikon bawa jane wis ayan-ayan aku jane. Mboten Ngerti ya wong napa-napa. bawa. Kula niku pitados piyayi mriki niku tangan budaya. Yen ning Tawang Yen ning Tawang ana lintang. Pas pura. Pas, pas. Gus. Betul laras di. Wong ayu aku ngenteni marang mega ing kosong. Tidak bener Mas Eko. Bener, Mbah, bener pun sama tadi. Das takon ndi kae? Tekan Lego, Mbah. kok tekan legok. Ya tekan ngendi kok. Sampeyan ki wis kadung dandan ki jumeneng ngencangi balurano lho. Aku isih duwe isin Mas. Wis kadung dandan kok. Sontak. Mau mikir mati Oh, ganti mikro suhu ganti. wadah kondonipun. Git, anu, apa jenenge baterainya entek. Ya. Sontakon par tanding reki janji-janjiku eling sumedat rasing jas ingsun nimas ingsun marsapa sineksenan bumi langit suara ranjanda Tangis. tangis setyas ngenteni padang rembulan Niki didawahke napa dipakormatanke, Mbah? nggih dipakormatkan iki mono mboten napa-napa Nggih, sing tesing renggani Pak Sumarso tempun kondur napa dereng, Pak? dereng Pak Nggih. Marso Nah, niki sing ngaturke tembange kersane Pak Sumarso. Pak Marso Nggih, wah. Iya. Perangkatnya mriki elok-elok. mangke wonten Mbah Deparjo wonten Nggih, Mbah wonten Mbah Tamijo Galang. nek Mbah Tamijo meling aku engko bagian goro-goro Mbah Tamijo wis request, mengke rondok wengen-wengen. rada wengene amargi wonten Mbak Sum Nggih. Monggo Pak Sumarso minggah enak mriki. Mbah Tamijo kudu enak Pundi Pak Sum. Sumarso. Lah menika Monggo Pak Marso Swara sulik kumandang sarane. Tulah-tulik kepenak umine. kantun tembange Mbah Sumarso. Pak Lurah, Mbah mantan mau wis
175 kantun jenengan pinten. Aku boleh anggaran tambahan. Wah, kamu iki. Sing penting uang masuk ya. Mboten, Mbak. Iki gendenge apa kok gak mudeng lho. Pun kantun jenengan satibane Oh, ngono. Nggih. Tetes sing tresno. Oh, ayo tas kata sing tresno. pilok 6 kalau sing saka Solo kok sing saka Solo Kotok saka Tangen. Aku manut. Ayo manut iki tegalane sing iki aja sing kuwi mesake. Yo dikandani. Pilih ya Mas ya. Ya Mas. Aja. Presidene warning ini. Kuwi barat manuk no wong. Iki kuman no. Perenjak. Perenjak. Cilik suarane banter segala. Oh, nek Mbak Sung kae manuk apa? Manuk blekok. Upama buah Mas, upama buah sedok rewayo apa? Iki upama buah anu stroberi. Stroberi asobat wah manis to. Nek Mbak Sung kae Buah pace. Simalakama. Maka diantarkan. Monggo Pak anu langsung janur kuning lengko-lengko sapa wonge sing kadang wuyung
pamujiku ayu uga siang ora bakal lali senajan sewiku tresnamu bakal tak tuku Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun sanget. Mboten usah repot-repot. Mboten usah repot-repot. Panene ra pati dadi. Iki kapate do kemaki kok biasane. Lah biasane piye? Wah, biasane anggere wayangan ngene iki kok. Wah, wer. Gandeng panenane sudo kabeh iku Iya. gak wani entek-entek. Lah yo kaya sampean iki to biasane biuk ning aku Lah biasane. ning ora duwe wedi. Adalah kula niku nggih seniman boten istilahipun boten sekolah. Ah, boten. Mungkin kok tak cerita Nggih, terus sing mung dah iso-isonan. Nggih. Ya alhamdulillah ditami masyarakat. Nggih. Niku gadah kepunden niku nggih sami. Nggih. Mbah Dalang Suparjo niku. Nggih, nggih. Seniman boten sekolah. Mula Dalang Kewahyon niku Mbah Suparjo. Nggih, leres. Sesepuh kula suhune kula teng Legok nggih. Milanipun kula sowan mriki menika nggih nderek ngempek iya Mas kalih panjenenganipun. Saya juga ke panggung kene ya Mas. Nggih, boten napa-napa. Ora ketok sak lungsuk-lungsuk ben melu. Nggih, monggo. Monggo Bapak Ajo. Cepul. Kula jenggalu, Mbah. Oh, jenggalu. Nggih, sehat ya, Mbah. Sehat. Nggih, ngaturaken sembah sumangga mung pangabekti kula nggih, Mbah. Ya, lewat ibu padha-padha. Nggih. Matur suwun karo Nak Mas Eko. Nggih. Dan iki ditimbali munggah ing panggungan. Ora ketang krusuk-krusuk kalau edu penemu. Nggih, Lah Mbah. padha pas sakuran sedakoh bumi. Nggih. Ana desa Legok kene. Muga wae dongane wong tuwa kuwi padha pas sakuran bumi iki tegese bersih desa ora desane resik ya ora. Nggih, leres. Desane resik bablas pari gabuk, jagung gabuk, tahu tebu rapayu, tegese kerapian. Nggih. Sedako syukur karo bumi Legok ngene, lek pas sakuran padha nandur pari dadi jagung dadi, Amin. wonge sehat, Amin. pembangunane maju, kerapiane maju, Amin. keseniane maju. Amin. Muga-muga Gusti ijabahi Allahumma. Amin. Padha nguri-uri budaya Jawa tinggalane para wali songo supaya budayane bangsa Nusantara tinggalane para wali songo ngrembaka ngibur para masyarakat sing uripe ana desa supaya tanah Jawa kuncara jayeng bawana. Allahumma. Amin, nggih, Mbah. Nyuwun mboten ngirangi pakurmatan nyuwun berkah pangestunipun. Surendra ta Surendra. Slendro, lek sukir, slendro lek. Padha prihatin preh dipatin ora mangan ora luwih, ora mangan ora luwih, ora ngombe ora ngelak, ora turu ora karipan. Prihatin padha nandur pari dadi. Sedekah bumi, syukur karo bumi. Bumi Legok kene ditanduri dadi. Nggih. Rumangsana urip ana wilayah Legok kene desane digandani dhewe. Slendro tak bawane sik ora ketang suarane blek keran. Aja aku kelangananku ora Jawa Timuran ora pas. Aja munggah order Leres. Aja turu sore iki. Nggih. aja turu sore kaki. Ana dewa ngangklang jaga nyangking bokor kencanane isine tuwa
Wong oleh sabar Matur sembah nuwun nggih sedherek kula pepundhen kula Pak Bambang sing saking Bandung. mumpung. Kula aturke ugi kalih Pak Trisno Malang. Julu jenengan midhangetaken kalih juragane Gabah Pak Biyer. Biyer wajan. Pati pikir, pati ngomong, komplit kanca-kanca penabuh saka Gondak. Nggih. Sri kuning mustika tobat laku tresno arah kaya pati arah kabeh Gang miring, saya pok yuk. yo joget Mbah Sukron Suwondo ki Mengku Suroso. Nek jaman biyen nek kripto ki gending pahlawan perang putri saka Mustika Tuban. Nek saiki pahlawan perang enek jamane wis rukun merdeka. Pahlawane wong ya seniman seniwati kaya to kabudayan Jawa wayang kulit, seniman pejagong, seniman among tamu, seniman paguyuban sing padha rukun. Rak ngono to, Cok? Nggih. Hebat. Ayo, lanjut. Ning
Matur suwun, Sung. Matur sembah nuwun nggih. Ora tau nyampe, Sung. Ketemu donga-donga ya, do sehat.